Tambah barokah umure, nambah duwite, nambah bojone. Merindukan kasih sayang. Nambah barokah umure, nambah duwite, nambah bojone. Kagem ingkang sadean, jenengan istirahat dulu, cari tempat yang enak dulu, jangan keliling dulu ke tengah-tengah jamaah biar tidak menginjak kakinya jamaah. Ngoten nggih? Setuju? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Derek salam sepindah malih. Kalau jenengan meniteni, kalau jenengan menengeri apa boso, kalau jenengan niteni, kalau jenengan meniteni kenapa? Itu kena. Riko kena. Oh, Ringo kena. Oh, mendengarkan itu Ringo kena. Kalau jenengan meringo kena ngajine napa? Kalau jenengan mirengaken pengajian kula teng pundi-pundi, rata-rata salame ora mung setunggal mawon. Kenapa? Memastikan semuanya menjawab. Soale kadang-kadang ono ibu-ibu sing duwe penyakit ora gelem jawab salam. Wayahe ono salam diucapno kipas, kipas. Ya ora apa-apa, tetep alhamdulillah. Derek salam sepindah malih nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Masyaallah. La yasukul khaira illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Masyaallah. La yasrifus su'a illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Masyaallah. Maka min ni'matin faminallah. Bismillahirrahmanirrahim. Masyaallah. La haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah wa syukru lillah wal khairu wa syarru bimasyiatillah. La haula wa la quwata illa billah. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala ad-dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Ingkang kawula hormati para alim, para ulama, sesepuh pinispuh, para bunyai, para kiai ingkang kawula takdimi, kawula taati serta kula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun. Ingkang kawula hormati segenap tokoh agama, pejabat pemerintah, tokoh masyarakat, segenap warga Desa Setu ingkang Oh, bukan Setu. Lah apa? Oh, Jatirawa. Pakai K, Jatirawa. Ingkang kawula hormati Bapak Kepala Desa Jatirawa, Bapak Irham SE, Bapak Kades tumut hadir napa mboten? Hadir teng pundi? Mancing. Oh, teng lebet. Ingkang kawula hormati niki catur, niki ibu nggih. Catur. Anggota dewan niki ibu napa bapak? Ibu. Ingkang kawula hormati anggota Dewan Kabupaten Tegal, Ibu Catur Buana Zantika. Masya Allah. Ingkang kawula hormati Bapak Catur Buana Zantika. Ingkang kawula hormati Abah Kiai Ali Wahidin. Ingkang kawula hormati ugi Bapak Dr. Andes Ahmad Jeni selaku pengasuh TPQ Azamul Ulum. TPQ ini di mana? Di mana? Rumah ini. Belakangnya. Yo yo, ora usah marah-marah. Sampingnya. Mulai emosi. Ingkang kawula hormati Dewan Guru TPQ Azamul Ulum, segenap wali santri TPQ Azamul Ulum, sedaya ingkang kula taati takdimi ugi, mugi-mugi sing hadir meriki pinaringan lancar sedaya urusane. Amin Allahumma amin. Pertama, kula ajak jenengan ngucap hamdalah riyen sareng-sareng, monggo. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dinten menika, siang menika, kula jenengan iso ketemu bareng-bareng, ketemu tenggene meriki yang insya Allah semuanya sehat walafiat. Amin amin ya robbal alamin. Niki insya Allah sehat sedaya nggih. Sehat, alhamdulillah nggih. Oke, sakniki ngeten mawon, ben adil kula bagi meriki regu A, meriki regu B. Didelok sapa sing paling semangat berarti kula madhepe tenggene meriku. Regu A sehat, semangat. Sing sebelah kene ya. Oh, kancane dijawel, ayo melu-melu. Regu B sehat. Iki kaya wong demo iki. Mugi-mugi sehat jasmaninya, sehat rohaninya, sehat dompetnya, sehat rezekinya. Amin Allahumma amin. Salawat serta salam tercurahkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Ibu, ibu, ibu. Insya Allah sampun kenal kali kula nggih. Sing dereng kenal tepangaken dalem asma Umi. Jenengan saged nimbali kula Mbak Umi. Dek Umi, Yu Umi, Nak Umi, tidak menerima panggilan Ayang Beb. Nak basa mriki nek nimbali nduk niku nok nggih. Nok. Denok napa sinok? Hah? Lah nggih denok napa sinok? Sinok. Sinok napa sinom? Nek jenengan sampun nate ngaos kali kula wis paham ana sholawat sing pasti kula baca, entah di depan, di tengah atau di akhir. Sholawat niki mesti kula waos. Tapi khusus sholawat niki kula mboten diiringi napa-napa riyen, tidak di backing vokalis siapa-siapa dulu. Khusus sholawat niki fokus tenggene suarane jamaah sedaya. Jenengan sing khusyuk, sing khidmat. Nanti untuk sholawat-sholawat selanjutnya kula berharap grup sholawat purun ngiringi kula. Niki grup sholawat asmanipun grup El Azza. Saking mriki piyambak. Masya Allah. Pundi? Oh, menika pimpinane nggih. Oh, larene nggih dhewe sudah. Masya Allah, nduk, sampean wedakan ke jam piro iki mau? Kok wis blonteng-blonteng modele. Monggo sedaya khusyuk khidmat, fokus, ora usah dibenakno wedake mek guyon. Mboten napa-napa, wis cantik. Sing khusyuk, sing hikmat, sing fokus. Sallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Monggo. Salatullah ala ilahi salimil ummah minal afati wan nikmah wa min hammin wa min ummah bi ahlil badri ya Allah. Monggo. Ala Taha Salatullah Mugi-mugi barokah bacaan sholawat sing sakit-sakit paringi sehat. Sing sehat nggih tambah sehat. Sing sugih nggih tambah sugih. Sing melarat nggih tambah sugih. Sing dereng gadah putra mugi-mugi ndang diwehi putra. Ndang diwehi keturunan. Sing sampun gadah keturunan mugi-mugi keturunan-keturunane solih solihah kabeh. Amin Allahumma amin. Siang menika istimewa. Kula jenengan dugi tenggene mriki niat apik. Jenengan wau mriki niate apik. Kula yakin niate apik. Niat ngaji napa niat nyawang? Ngaji. Sing niat ngaji kula dungakno duwite tambah akeh. Sing niat nyawang tak dungakno wis pokoke urip ngono ae. Wisuda Khotmil Quran kalian halal bihalal TK TPQ Azamul Ulum. Ingkang diwisuda lare pinten? 13. Laki-laki 4, perempuannya 9. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Mugi-mugi lare-lare ingkang diwisuda dados putra-putri ingkang soleh solihah, akhlake akhlakul karimah. Soale keturunan yang soleh solihah sudah jelas bisa membanggakan orang tuanya baik di dunia maupun di akhirat. Gek anak soleh solihah itu punya tanda, duwe tengeran. Tengerane nopo? Kalau di rumah dia bisa membuat senang, ketika di luar rumah dia bisa membuat tenang. Tak baleni malih, ketika di rumah dia bisa membuat senang, ketika di luar rumah dia bisa membuat tenang. Kudu iso jawab. Ketika di rumah dia bisa membuat senang, ketika di luar rumah bisa membuat tenang. Ketika di rumah dia membuat senang. Nek anake solih solihah, nek anake apik, anak wedok apik, ibu gak usah umbah-umbah, tak umbahi. Ibu gak usah masak, tak masake. Nek basa ngapak tak masake napa? Oh, pakai nak. Oh iya. Ibu ora usah umbah-umbah, tak umbah. Nah, ibu ora usah masak, tak masakena. Ora usah nyapu, tak sapok. Nah. Bener nggih basane kula nggih? Nggih. Berarti nek kali Surabaya niku bedane no kali na. Berarti nek Surabaya kene tak sapukno. Nah, no. Nek mriki kene tak sapuk. Nah. Berarti nek nang Surabaya di ngonokno, nang kene di ngono. Nah. Nek nang Surabaya diapakno, nang kene diapak. Lah ya ada ininya toh, ada diapa kena. Di ngono kena. Ada kol-kolahnya. Sallu ala Nabi Muhammad. Ketika di rumah dia membuat senang. Ora usah nyapu, tak sapukna. Ora usah masak, tak masakna. Ora usah ngepel, tak pelna. Begitupun ketika anaknya laki-laki soleh, di rumah dia membuat senang orang tuanya. Bu, ibu, mriki kula sing nyapu. Aku sing nyapu, aku nek masak ora iso. Nek mriki ora iso niku ora bisa. Ero aku. Aku nek masak ora bisa, tapi nek nyapu aku iso. Nek iso mriki napa? Bisa. Nek ngepel aku bisa. Ngelap jendela aku bisa. Nek masak ora bisa. Napa? Apa wau jarene? Wis pinter ngapak. Iya. Be sapa ngerti? Ora, ora, ora. Sallu ala Nabi Muhammad. Tapi ketika anak tidak solih solihah, ciri-cirinya bagaimana? Ketika di rumah dia membuat susah, di luar rumah dia buat gelisah. Tak baleni mana? Ketika di rumah dia membuat susah, di luar membuat gelisah. Nek mau pas anake soli-solihan ning omah dheke ning nek areke ning omah nggarai senang, ning jaba nggarai tenang. Lah, napa kok orang tua bisa tenang ketika anak di luar? Karena orang tua tahu anaknya apik, akhlake apik, kelakuane apik. Sak sembarangnya apik. Jadi ketika di luar rumah, orang tua tidak khawatir. "Oh iya, anakku apik, tidak akan aneh-aneh. Aku percaya karo anakku." Nak meriki percaya, percaya. Iya ta? Ya, pokoknya kari ganti A ngono wae. Aku percaya kali anakku, dia bisa membuat orang tuanya tenang. Akhlaknya baik. Akhlak itu apa sih? Akhlak itu adalah tingkah laku yang menjadi kebiasaan. Kulina. Basa mriki kulina nggih. Kulina. Lah ya, kulino kulino. Kulina. Tingkah laku yang menjadi kebiasaan itu namanya akhlak. Ge akhlak niku ana loro, ada dua. Nek loro mriki lara. Oh, loro. Ada dua, akhlakul karimah dan akhlakul madmumah. Kalau akhlak baik itu namanya akhlakul karimah, kalau akhlakul madmumah itu namanya akhlak yang jelek, buruk. Cara membedakannya bagaimana? Ketika dia kaget. Ono wong kesandung. Jebluk. Astagfirullahaladzim. Innalillahi. Berarti itu namanya akhlakul karimah. Ketika dia tersandung, jebluk, wah, misuh. Nak mriki misuh bosone napa? Ngomong jorok, ngomong jorok. Napa napa? Jajur. Hah? Jujur. Bajor. Bajor. Lah nggih bajor. Ana wong kesandung. Heh, bajor. Oh, ora kaya ngono. Piye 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 piye. Ya pokoknya ngene, dia tersandung. Yang diucapkan adalah kata-kata yang jelek. Oh, kewan-kewan kabeh disebutno kabeh. Sak kebun binatang tersebut di mulut. Ngapunten, berarti niku akhlake sae napa mboten? Mboten. Berarti termasuk akhlakul karimah napa akhlakul madmumah? Nah, termasuk akhlak sing elek. Lah nek anake ning jaba akhlakul karimah sae, berarti orang tua bisa tenang. Kalau anaknya tidak solih-solihah, di rumah bikin susah, di luar bikin gelisah. Betul? Betul. Anake ning omah ora solih-solihah. Nok, tukang kena gula. Nak mriki gula napa? Tukang kena gula. Hing, kondisi nyong sing main HP. Betul gak iki bosoku? Betul. Tapi aneh. Nyong si dolanan HP, berarti dia bikin susah atau tidak? Bikin susah, dimintai tolong tidak mau, berarti ora soli-soliha. Lah saiki anak zaman saiki sing dikongkon ora gelem, tambah sithik apa tambah akeh? Tambah sithik apa tambah akeh? Tambah akeh. Malah sekarang anak-anak niku jarang mendengarkan ucapan orang tuanya, malah sibuk dolanan. Betul? Diperintah angel. Niki ne ana arek kaya ngono wonten. Nek mriki ana napa ana? Anak. Nang kene anak sing kaya kowe. Anak. Wonge lanang apa wadon? Wadon. Wonge ya tekan nang kene. Tekan. Aku ngerti wonge saiki gawe kudung coklat. Pokoknya nek ora gawe kudung coklat ya kudung abang. Pokoknya nek ora kudung abang ya kudung pink. Pokoknya nek ora kudung pink ya kudung biru. Pokoknya nek ora kudung biru ya kudung. Sik. Wong sing kudunge warna ireng berarti wonge baik hati dan solihah. Jarene kudung ireng, alhamdulillah. Sallu ala Nabi Muhammad. Di rumah dia bikin susah, di luar rumah dia bikin gelisah. Kok bisa bikin gelisah? Karena orang tuanya tidak tenang, tahu bagaimana karakter anaknya kurang bagus ketika di luar rumah, kuatir. Nggih napa mboten? Nak basa mriki kuatir napa? Khawatir. Hah? Watir. Watir. Khawatir. Wis pokoke ikulah, iku pokoke. Orang tuanya khawatir, tahu bagaimana kelakuan anaknya. Loh, tapi anak saya sudah berubah jadi baik. Baiknya bagaimana? Bu, kula nderek pamit. Atene ngendi? Nak basa mriki atene ngendi napa? Panendi. Bu, kula pamit. Panendi, mendem. Berarti sudah berubah jadi baik atau belum? Belum. Orang tuanya yang tahu bagaimana karakter anaknya. Ketika orang tua tahu anaknya belum soleh-soleha, di luar dia bikin gelisah. Makanya anak jangan sampai tidak punya ilmu agama. Anak ojo sampai ora iso ngaos. Anak ojo sampai ora iso ngaos. Anak ojo sampai ora iso ngaji. Sallu ala Nabi Muhammad. Sekedap nggih, jenengan pengene pengajiane diluk napa suwe? Suwe. Alhamdulillah. Suwe niku biasane ngantos jam pinten? Alhamdulillah. Luar biasa. Sampai jam gangsal nggih Mbah nggih. Alhamdulillah kuat Mbah. Jenengan kuat napa mboten? Kula sing ora kuat. Anak ojo sampai ora iso ngaji. Ojo sampai anak gak iso maca Al-Qur'an. Karena pendidikan pertama yang harus dia bisa dan cakap adalah cakap membaca Al-Qur'an. Syukur-syukur anake dipondokno. Syukur-syukur anake dimasukkan ke madrasah diniyah. Syukur-syukur anake dititipkan ke ustadz yang sudah mumpuni, ustadz sing pinter ilmu agamane, wong alim, titipno para kiai. Kumpul karo kiai, mengko iso dadi kiai. Ora iso dadi kiai minimal dadi santri. Karena bagaimanapun situasinya, bagaimanapun keilmuannya, kalau dia kumpulnya dengan orang-orang soleh, insya Allah dadi soleh. Amin Allahumma amin. Lho ngapunten Bu, kula itu paling nggak suka ana wong ngremehno santri. Kadang kan akeh, ana arek pondok, lan apa? Nyapa kok mondok? Padha ae meneh mari mondok ya paling dadi guru. Alah, guru iku bayarane pira? Nggih kula gak ngerti logate jenengan pripun. Yang penting ini fenomena ini banyak terjadi di banyak-banyak lingkungan. Ning ngendi wae rata-rata akeh sing ngremehno arek pondok. Nggih napa mboten? Mriki wonten napa kathah? Ana apa akeh? Ana apa akeh? Akeh. Ono. Akeh sing ngremehno lare-lare pondok. Padahal arek pondok niku meskipun ora pinter, kalau dia di lingkungan yang baik, dia akan mendapatkan barokah. Ngapunten, yakin kalih guru, Yakin mendapatkan barokah guru niku penting di dalam hati anak-anak. Meskipun kasarane nek gurune ora alim, tapi keyakinan muridnya luar biasa terhadap gurunya, dia akan tetap mendapatkan barokah dari gurunya. Do you understand? Iya sopo? Yes, pokoknya paham ora paham, pokoknya muni yes. Wonten salah setunggal cerita. Jadi ono cerita, ada sebuah cerita pondok pesantren besar. Niki kiai ini lagi sakit. Kiai ini lagi loro. Nak meriki bosone loro napa? Lara. Gerah. Napa? Gayang. Oh, meriang. Meriang. Merindukan kasih sayang. Wonten kiai niku lagi gerah, lagi sakit. Sampai suatu ketika tidak ada yang bisa mengobati penyakit kiai niki. Akhirnya apa? Pengurus pondok bikin sayembara. Barang siapa yang bisa menyembuhkan kiai ini, maka dia akan mendapatkan tanah 5 hektar. 5 hektar sapira gedene. 5 hektar. Akhirnya apa? Semua santri yang pernah kuliah kedokteran, ono sing lagi belajar santri kesehatan, niku podo ngobati kabeh. Urung ono sing berhasil mengobati. Akhirnya ono wong lanang siji, aslinya ora pati pinter. Tidak seberapa pinter, tapi dia ingin berusaha juga. Akhirnya apa? Wong lanang iki mau sing kepengin ngobati kiyaine, cekelan karo dawuh kiyaine. Ternyata kiyaine niki nate dawuh, segala hal yang ada di kanan itu adalah hal yang baik. Tangan sing digawe mangan, tangan kiri apa tangan kanan? Kanan. Tangan sing digawe salaman, tangan kiri apa tangan kanan? Kanan. Tapi bukan berarti kanan kiri, tangan kiri niki ora api, api. Tapi masing-masing punya tugasnya. Nek sing berhubungan sesama manusia, hubungan sing api-api, hubungan sing profesional, niku pakainya tangan kanan, salaman tangan kanan, mangan tangan kanan. Nek tangan kiri niku tugase sopo ngomong bersih-bersih silit ibu. Tangan kiri itu punya tugasnya. Apa tugasnya? Membersihkan yang tidak bisa dijangkau oleh tangan kanan. Loh, tapi kan tangan kanan iso menjangkau silit. Iso, ya bisa, tapi kan ora enak. Ya kan ora enak, mosok mari damel napa nak bosone apa? Bosonnya membersihkan apa di sini? Kalau di Surabaya cewok. Nek meriki napa? Lah mosok mantun bar cewok terus mantun ngoten didamel maem. Kan kaya mboten pas ngono lho. Kaya ora pas. Akhirnya apa? Masing-masing punya tugasnya. Sing kanan gawe mangan, sing kiri gawe cewok. Tapi mereka saling mengerti. Kok bisa saling mengerti? Pas ono gelang anyar dipasang ning gone tangan kiri. Ono tunangan tuku cincin, cincine dipasang ning gone kiri. Tuku gelang, gelange dipasang ning gone tangan kiri. Ini pengertian. Itu adalah bentuk pengertian. Do you understand? Yes, apa? Sallu ala Nabi Muhammad. Sami kados jenengan, Bu. Sama seperti jenengan. Tidak semua orang yang kelihatannya jahat itu benar-benar jahat. Dia pasti punya sisi yang baik. Ora gampang, ojo gampang ngilokna wong, ojo gampang ngejek wong. Kadang kan ono wong iku penggaweane ngejek. Ono apa akeh? Wonten napa kathah? Kathah. Teng mriki wonten? Wonten. Wonge lanang apa wadon? Wadon, wonge ya teko ning ngene. Teko, wonge gawe kudung coklat. Coklat. Sallu ala Nabi Muhammad. Jenengan delok ta tangan kanan kali tangan kiri niki. Ora tau tukaran. Nek tangan kiri gatel sing kanan. Nek tangan kanan gatel sing kiri sing garo. Nek padha gatele berarti garo-garokan. Kan aku ora tau tukaran, ora ana iri, mosok iri. Jare sing kiri enak ya sampean ning panganan tok. Jare sing kanan enak ya sampean nyekeli silit. Kan ora kaya ngono. Semua punya tugasnya masing-masing. Ngono lho maksudnya. Bon, lanjut ke cerita tadi. Ono santri, dia berpegang teguh dengan dawuh bahwa yang sebelah kanan adalah yang paling baik. Akhirnya dia berangkat untuk mencari tombo. Semerap tombo? Tombo itu obat. Nek mriki napa? Tambak. Surabaya tombo, mriki tambak. Golek tambah ning gone dalan, dia tidak tahu arah, yang penting dia belok kanan. Diarahkan oleh tangan kanannya masuk ke hutan. Ternyata pas masuk ke hutan dia bingung, ketemu ana wong lanang, ketemu ana wong lanang, dadane tangane wong lanang niki kecepit bambu. Disopo kali lare niki? Assalamualaikum. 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 Kom. Assalamualaikum. Pak ngapunten, tangane jenengan iku kenapa? Tolong, tolong Mas, tanganku kecepet ning kene. Wis 3 dina. Loh, lah pun 3 dina jenengan teng mriki? Nggih, ayo tolong dolekno obat. Oh nggih, saya carikan obat. Lah anak santri niki mau bingung. Lah saya kan sedang mencarikan obat kiai saya. Kok malah ana wong jaluk tolong, jaluk didolekna obat. Akhirnya apa? Nggih, kula padosaken obat. Saya carikan obat. Akhirnya apa? Santri ini berjalan lagi. Kok dadak dia mengarah ke sungai. Dalanan sing lewat sungai. Pas ning sungai ora iso nyebrang, bingung santrine. Ternyata tiba-tiba ada suara yang memanggil Kang Mas santri. Sebutlah santri ini namanya Mamat. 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 Mamate bingung. Loh, iki suarane sapa iki? Iki suarane siapa iki? Kok ora ana wujude iki ora ana. Ternyata sing ngomong sapa? Boyo. Semerap Boyo. Oh, Boyo. Sing ngomong ternyata Boyo. Lah iya Boyo. Boyo. Berarti nek jenengan nyanyi sing keri cokot boyo niku sing keri cokot boyo. Ternyata sing ngomong boyo. Lah boyo niki nyopo? Mas tolong aku, Mat. Mamat tolong aku. Loh kenapa? Aku soale moro-moro tiba-tiba jadi buaya. Loh piye to maksude? Aku asalnya manusia, tapi tiba-tiba aku jadi buaya. Aku tidak tahu aku dikutuk siapa. Tolong carikan aku obat. Lah aslinya ternyata boyo niki mau menungso. Akhirnya, nggih, kula carikan obat. Akhirnya dia punya obat, dia punya tugas mencari obat berapa? 3. Obatnya kiai, obate wong sing kecepit tangane, karo obate baya. Dicari terus, dicari terus. Akhirnya dia capek. Pas dia capek, dia kelelahan, akhirnya dia duduk lalu minum. Ora. Ora iso buka-buka nah. Bayane minum. Sopo ngomong bayane minum iku? Sopo sing ngomong? Sopo sing ngomong? Sampean. Sampean rene rene rene. Apa maksudmu bayane minum? Ngadep rono. Kamu podo koyok casing HP ku. Cie cie. Siapa namamu le? Ada mic lagi? Ya Allah. Nembe ngaji ning kene ana sing muni bayane ngombe. Hadap ke sana boleh, ke sana boleh. Nama? Abizer. Abizer Al-Ghifari. Ora takon. Nama panggilan wae, nama. Abizer. Nama Abizar. Rumahmu di mana Abizar? Jatirawa. Oh, Jatirawa. Oh. Kamu Abizar anaknya Umi Pipik ya? Enggak. Enggak ya. Apa motivasimu bilang aku bayane ngombe? Karena ayu. Sik. Sik. Kula klarifikasi. Berarti nek wong ayu diarani bayane ngombe. Ya wes, begini Abizar, kamu mau tak sangoni enggak? Mau. Mau. Alhamdulillah. Mangke beres tak sangoni sampean mengko tak lanjut ceritaku. Oke. Sudah tahu peraturannya? Sudah. Sudah. Apa? Apa? Kelalen. Kelalen. Ya, bayane kelalen. Ngadep rono. Boleh. Nah, sekali-kali ngadep rono. Rono. Rena. Wis. Sudah tahu peraturannya? Sudah. Apa? Ya gini. Dengarkan ya. Setiap kamu bisa menjawab satu pertanyaan dari aku, kamu dapat 100.000. Kalau dua berarti dijawab. Kalau dua berarti 200.000. Kalau tiga berarti 300.000. Ribu. Kamu mau ribu apa ripis? Ribu. Pertanyaan sebelum itu kamu kelas berapa sayangku? Kelas 4. Kelas 4. Berarti umur berapa? 10 bulan. 10 tahun. 10 tahun. Abizar, cita-cita pengen jadi apa? YouTuber. Hah? YouTuber. Kenapa kok pengen jadi YouTuber? Pengen sukses. Oh. Emang nek gak jadi YouTuber gak sukses? Iya. Iya. Lah kenapa? Kenapa kok pengen jadi YouTuber kenapa? Pengen viral. Oh. Ayo Umi Naila. Umi Naila lagi viral. Sik. Nek misalnya sampean disuruh milih dua pilihan, jadi viral atau jadi bayak? Viral. Oh, jadi viral. Tak kayak dua pilihan lagi, jadi viral tapi jadi bayak, opo ora viral tapi jadi manusia? Manusia dan viral. Dua-duanya. Iya, serah apa-apa. Pertanyaan pertama buat kamu, ada berapa sifat-sifat Allah? 9. 9. Alhamdulillah. Ada 9 sifat Allah. Apa saja? Apa saja? 9 dia apa saja? Orang ngerti. Orang ngerti. Sifat-sifat Allah itu ada 3. Apa saja? Rasulullah. Hah? Rasulullah. Apa, Pak? Rasulullah. Rasulullah. Ya wes, tak ganti pertanyaannya. Ada berapa rukun Islam? 5. 1. Ayo. Rukun Islam ada 5. 1. Ojo disodo kena. Nek disodok, napa basane disodokno napa? Ditutuk kena. Badak kena. Aja di badak kena. Jangan dikasih tahu jawabannya. Nek dikasih tahu berarti pertanyaan batal. Rukun Islam ada 5. 1. Lho didudukno maneh. 1. Ya wis tak ganti pertanyaane. Bacakan doa mau makan. Loh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzaban. 100.000 tepuk tangan. Makasih. Sama-sama. Makasih Neng Umi Naila. Makasih ya. Betul. Sama-sama Bayang. Tak doakan Abizar jadi anak yang soleh. Amin. Cita-citanya tercapai. Amin. Kamu kesini sama siapa sayangku? Sendiri. Ibu? Nggak ada. Ibu di mana? Di rumah. Ibu di rumah. Bapak? Nggak ada. Di mana? Di Blora. Di Blora. Blora itu Blora. Oh, jadi kalau orang Tegal itu Blora jadi Blora. Apa jadi ebe? Oke, tak doakan jadi anak yang soleh ya. Tepuk tangan dulu untuk Abiza. Pintar. Cek. Awas, bayane liwat. Sandale hilang. Ya Allah, bayane sandale hilang. Dia melihat di sungai ana baya. Kaget nggih. Ngapunten nggih. Sengaja. Lajeng lanjut ceritanya. Akhirnya apa? Dia tidur-tiduran di bawah pohon. Ketika dia tidur-tiduran di bawah pohon, ternyata dia bertemu dengan seorang laki-laki yang memakai udeng-udeng. Tahu udeng-udeng? Udeng-udeng itu ini loh, yang sing koyo Pak Yai lho. Iya, yang dipakai walet itu loh, walet. Ya. Ibu-ibu tahu walet? Tahu? Walet itu yang istrinya banyak itu loh. Pokoknya istrinya kodongnya warna coklat. Bu, lanjut ceritane. Dia bertemu dengan seorang laki-laki. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ngapunten, apakah kamu sedang mencari obat? Duh, kok jenengan tahu? Iya, saya sedang mencari obat. Ada 3 obat yang kau cari. Loh, kok jenengan tahu? Iya, apa obatnya? Ada tiga. Yang pertama akan aku berikan untuk Abah Yai. Abah Yai tadi sakit lama. Ternyata kiai ini, orang yang pakai udeng-udeng ini bilang, kalau kepengen Abah Yai sembuh, beliau akan sembuh kalau anaknya menikah. Beliau akan sembuh kalau anaknya menikah. Nak bosone wong kene napa? Bojo. Beliau akan sembuh kalau anaknya bojo. Oh, jadi kalau anaknya bojo, kiai sembuh, insya Allah. Yang kedua, aku akan berikan obat untuk orang yang terjepit tangannya di hutan, terjepit oleh bambu. Dia adalah orang pelit. Kaya raya tapi pelit. Ning kene basa pelit napa? Mekitik. Pelit. Kadang kan ada, kan ono kadang wong sugih tapi pelit. Wonten napa kathah? Kathah. Teng mriki nggih wonten. Wonten. Wonge ya teko nang ngene. Wonge lanang apa wadon? Kodonge werna apa? Ngapunten, berarti sakliyane kodong ireng wonge dermawan-dermawan. Alhamdulillah. Nggih, Masya Allah, percaya kula. Maka setelah ini akan ada kota infak berjalan. Tolong lho wajahnya berubah. Tolong diisi dengan sebaik-baiknya uang yang ada di dompet nggih. Mana petugas kota infak di mana? Oh, di sini pakainya sajadah. Nggih, monggo sajadah sambil nggih, sambil keliling sambil kula sholawatan nggih. Shallu ala Nabi Muhammad. Sluku batak batake elae si Rama menyang Solo. Mboten cekap niku, sajadahe mboten cekap. Ada yang lebih besar, kerudung. Si Rama menyang Solo, leh oleh payung muta majendet lolo wong mati ora obah yen obah mateni yen urip sergep ibadah. Sampun ngisi sedaya? Sudah ngisi semua? Regu A wis ngisi? Regu B wis ngisi? Sampun. Kudung ijo sampun ngisi. Kudung coklat sampun ngisi. Kudung biru sampun ngisi. Sampun. Sing gurung kudung. Kudung ireng urung ngisi. Endi wonge? Endi wonge? Wonge ana nang kene? Wonge nang ngisor panggung apa ning dhuwur? Wonge ning dhuwur panggung. Sapa? Sapa? Mana kotak infaknya mana? Kotak infaknya pundi? Tak hitung sampai 3 nek urung tutuk kene ora sida 1 2 3. Leh, kotaknya pundi? Oh, tadi kan ada kotak. Mboten, saya mau tahu duwite wong-wong iki lho pira. Rene. Ngapunten nggih Bu nggih. Kula pengen ngerti, wau jarene wong kene dermawan-dermawan. Kula ningali duwite pira sing dilebokne kotak. Pundi, jangan dihitung dulu, ditingali riyen. Cobi ngeten mawon. Kula Tanya sebagai pembuktian, wong kene pelit-pelit nopo loman-loman? Nah, basa mriki loman nopo? Hah? Peman? Eman? Eh. Lah ya loman. Wong kene pelit-pelit apa loman-loman? Loman, mari kita buktikan. Kene. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya Allah. Ki duwite sapa? Kok ora ana sing werna abang? Ana sing werna biru. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Niki lebokne mobil gawe tuku gamis. Alhamdulillah. Ini duit-duit. Cukup kurang? Cukup kurang? Cukup kurang? Iku sing muni kurang ngisi piro? Mriki mriki. Alhamdulillah. Pun kula lanjut cerita yang tadi ya. Sampun ngantuk dereng? Dereng. Intine nek kepengin barokah uripe kudu manut ning gone gurune. Harus punya keyakinan penuh terhadap gurunya. Tidak peduli guru, misalnya nggih, kasarane kula mau sampun sanjang. Kasarane nek gurune ora alim, ora tenanan alim, sing penting keyakinan muridnya terhadap gurunya kuat, dia akan tetap mendapatkan keberkahan dari ilmu itu tadi. Paham nggih? Amargi napa? Mboten wonten menungsa ingkang sempurna. Masih tah guru, masih ta kiai, kabeh ana kurange dhewe dhewe. Pun lajeng nyun sewu ceritane niku kiyaine obate napa? Anake bojo. Terus obate anake bojo. Yang kedua, tangan sing kecepit amargi napa? Wonge pelit. Lah terus pripun? Dia disuruh untuk berjanji. Berjanjilah ketika tanganmu sudah keluar dari capitan bambu ini, maka kamu akan berubah menjadi orang yang dermawan. Saya berjanji, ketika saya pulang ke rumah, saya akan menjadi orang yang paling dermawan. Dia berubah. Sing terakhir, obat kangge baya. Ternyata dia itu adalah seorang ulama sing ilmune akeh tapi pelit karo ilmune, ora diamalno. Padahal sebaik-baiknya ilmu adalah ilmu yang diamalkan, ilmu yang bermanfaat. Kaya ngaji ngeten iki nggih, dadi guru TPQ niku kan berarti ilmune bermanfaat. Ngajari anake berarti ilmune ya bermanfaat. Akhirnya apa? Tiga orang ini punya obatnya masing-masing. Dia pulang setelah itu sanjang tenggene kiyaine, kabeh ora ana sing percaya karo wong iki. Mosok penyakit waras goro-goro anake dikongkon bojo. Ora ana sing percaya. Gak ana sing percaya. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Bayane guyu. Masa obatnya bojo, akhirnya apa? Anaknya menikah, kiainya sembuh dari penyakitnya. Bu, seduwoyo anak itu punya keistimewaan, apalagi dia punya titel seorang santri. Loh, nopo santri niku sing mondok tenggene pondok pesantren nggih, tapi saya tidak mampu memondokkan anak saya tenggene pondok pesantren. Ngaji iku yo santri. Ana wong kok gelem ngaji, sergap ngaji, berarti jenenge yo santri. Do you understand? Yeah, ojo yes wae. Pokoknya gelem ngaji berarti kuwi jenenge santri. Ana wong pinter tapi ora gelem ngaji. Loh, wonten napa kathah? Kathah. Wis pinter sampai ora gelem ngaji. Padahal ngaji itu tidak ada batasnya. Tambah tua, tambah akeh ngajine kudune, tambah sergep belajare. Mugi-mugi sing hadir mriki sedaya putra-putrine sholih-sholihah kabeh. Anak-anake apik kabeh. Anak-anak yang punya akhlakul karimah, bukan akhlakul madmumah. Amin Allahumma amin. Al-Fatihah. Ibu-ibu ingkang kawula hormati, kawula angsal nyuwun barokah Fatihah. Kula nembe dikabari ibu kula kritis tenggene ICU. Dados kemarin pas wekdal lebaran niku kula lebaran di rumah sakit. Sebelum lebaran kula ke rumah sakit, ngantos 4 hari setelah lebaran kula ke rumah sakit. Terus ibu kula sudah sehat pulang ke rumah. Ternyata niki wau nembe di napa? Dibawa ke rumah sakit lagi. Saniki kritis tenggene ICU. Kawula angsal nyuwun barokah Fatihah. Mugi-mugi ibu kula diparingi enggal saras, diparingi ndang sehat. Kula asline angsal kabare sampun kawit tahu. Cuman kula nggadah amanah ngaos kali tiang mriki kula tutupne sampai mangke dalu ngaos tenggene setu nopo setu mangke ngaos, mangke beto ngaos, mangke kula mantuk wangsul jenengan. Kula nyuwun tulung niki 40 orang lebih barokah Fatihah kagem ibu kula mboten napa-napa nggih. Ibu kula niku sakit stroke sudah 8 tahun. Sekitar 9 tahunan. Terakhir mboten nate pun mboten nate sakit, terus niki sakit nggih. Mugi-mugi diparingi enggal saras. Sing sakit-sakit nggih mugi-mugi sehat sedaya. Allahumma shfina. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Al-Fatihah kagem sedaya keluarga kula jenengan. Mugi-mugi pinaringan keluarga ingkang bahagia di dunia maupun di akhirat. Al-Fatihah kagem pendiri TPQ Azamul Ulum, mugi-mugi pinaringan banyak keberkahan. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fi rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan 'indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut wan najata minan nari wal 'afwa 'indal hisab. Allahumma ishfi anta syafi wa afi antal mu'afi la shifa illa shifa'uka shifa la yughadiru saqama wa la alama ya kafi ya wafi ya hamid ya majid. Allahumma khtim lana bil islam, Allahumma khtim lana bil iman, Allahumma khtim lana bi husnil khatimah bi barakatil fatihah. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, kawula nyuwun agungipun pangapunten sedaya lepat-lepat kula. Bahasa-bahasa kula kirang pas, kirang sopan, jenengan sepunten sedaya kesalahan kula. Kawula tutup, wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.